معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، أنصتوا واسمعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. Alhamdulillahilladzi sahala lil ibadi tariqal ibadati wa yasar wa waffahum ujura a'malihim min khadaini judihi allati la tuhsar wa ja'ala lahum yawma idin ya'udu alaihim fi kulli sanati wa yatakarrar wa yaka abdanahum min darari sayyati wa tahhar wa taba'a bainal awqati likai tusadidu bi anwa'il ibadati wa tu'ammar fama madha syahru siyami illa wa qabahu basuril haji ila baitihil atiqil mutahhar. Ahmaduhu subhanahu wa huwa mutahiqqu li ayyuhmada wa yuzkar waskuruhu ala ni'amin la ta'uddu wa la tusar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah la syarika lahul malikul azimul akbar alladzi ja'ala likulli syai'in waqtan wa ajala wa qaddar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sabiqul musaffa'u fil mahsyar nabiyyuna tala'atis samsu ala akmala minhu wajhan wa la anwar. Allahumma shalli wa sallim ala abdika wa khalilika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alladziina adhaballahu ankum bis-sa wa tahar. Para saudara kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Monggo kita sareng-sareng ningkataken takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kita nglampahi sedaya perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala tuwin nebihi dateng sedaya awisan-awisanipun utawi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Kanthi takwa kita badhe wilujeng wonten ing donya tuwin wonten ing akhirat. Alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita sedaya pinaringan panjang yuswa saged menangi insyaallah kirang langkung kalih dinten malih utawi 3 dinten menangi riyaya Idul Fitri, dinten ingkang bahagia lan dinten ingkang gembira, dinten ingkang penuh kehikmatan tuwin keberkahan, ugi dintenipun umat Islam wangsul dhateng fitrah utawi wangsul dhateng kesucian. Sebab wonten ing salebetipun wulan Ramadan kita umat Islam nuciaken badanipun kanthi nglampahi ibadah siam sak wulan pun. Tuwin ibadah sanesipun kados salat sunnah tarawih, tadarus Al-Qur'an lan amal-amal sanes-sanesipun. Pramila bejo sanget tumrap tiyangipun tiyang ingkang sampun nindakaken ibadah siam kanthi penuh rasa keimanan saha ngajeng-ajeng ampunanipun Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, faman shamahu wa qamahu imanan wa hisaban kharaja min dunubi kayomi waladat ummuhu. Sapa wange poso wulan Ramadan hale iman
lan muhung krana Allah taala mongko metu tuwa dosane wong iku kaya dadene dina lahir saking dua garbane ibune kesepe wong mau bersih ora duwe dosa kaya bocah cilik. Pramila mugi-mugi ibadah siam ingkang nembe mawon kita lampahi lan kita tilat dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Bejo sanget tumrapipun tiyang Islam ingkang sami enggal-enggal nindakaken kewajiban ingkang sampun dipun tetepaken dhateng sedaya umat Islam. Inggih punika ngedalaken zakat fitrah. Minangka kangge nucakaken dhateng badan kita tuwin andadosaken sebabipun kaleboripun sedaya dosa kita lan ketampinipun ibadah siam kita. Keranten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, "Shamu Ramadana mu'allaqun bainas sama'i wal ard wa la yurfa'u bila biyadatil fitri." Illa biyadati zakatil fitri. Artosipun puasa wulan Ramadan iku digantungake antaranipun langit lan bumi. Ora bakal keterima kelawan sampurna dening Allah taala kejaba yen wis ketakaken zakat fitrah. Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri min Ramadana al-nasi so'an min tamrin aw sa'irin aw la kulli khurin aw abdin dakarin aw unsa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masjidaken zakat fitrah sakso utawi kalih setengah kilo beras. Tamar utawi sa'ir tumrap kawula kang merdeka, wong lanang lan wong wadon, bocah, wong tuwa saking golongan wong Islam supaya ditawakake. Sadurunge para manungsa budal salat Idul Fitri. Kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Kita samenika leres-leres ngrasakaken bingah lan bahagia ingkang boten dipun miliki dening tiyang-tiyang ingkang dinten wingi boten nate nglampahi kewajiban siam. Kebahagiaan ingkang ngaten menika boten namung ing dinten menika nanging benjang wonten ing dinten kiamat. Raos bahagia badhe kita panggihi malih sinaosa wekdal niku kathah tiyang-tiyang ingkang kesusahan akibat nindakakenipun piyambak akibat tindakipun piyambak-piyambak. Inggih punika nalika wonten ing dunya namung nuruti hawa nafsunipun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, "Bisa imi farhatani farhatun inta iftarihi wa farhatun inta liqaihi." Artosipun kedue wong kang puasa Ramadan iku ana rong bagian. Pertama nalika buka utawi hari raya Idul Fitri. Kaping kalipun nalika ketemu marang pangeranipun Allah Subhanahu wa taala nggih benjing nalika sampun dinten kiamat. Kathah saking tiyang-tiyang Islam ingkang boten purun nglampahi siam nanging tumut riyaya. Kelambinipun enggal, sarungipun ugi enggal, picisipun ugi enggal lan macem-macem jajang kathah wonten ing majanipun sakali kados mekaten. Jelas tiyang niku mboten saged ngraosaken kebahagiaan lan ujubun wonten ing riyaya menika. Sebab riyaya Idul Fitri hakikatipun mboten tiyang ingkang kelambinipun punika enggal nanging ingkang takwanipun dhateng Allah Subhanahu wa taala punika tambah kukuh lan tambah kiyat. Kados dawuhipun Syekh Abu Yazid, laisal liman labisal jadid wala liman akalal qadid walakinnal liman ta'atuhu tajid wa khafal wa'id. Artosipun ora jeneng riyaya tumrap wong kang nganggo pakaian kang anyar lan ora tumrap wong kang bisa mangan dendeng utawi daging, nanging riyaya iku tumrap wong kang nambah taatipun marang Allah Subhanahu wa taala lan wedi marang ancamanipun utawi siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah.
Ing dinten Riyadul Fitrah menika dintenipun umat Islam sami ngapura-ngapuronan sarana musafahah utai salaman antaspun tiyang jaler kalian tiyang jaler utawi tiyang istri kalian tiyang istri ingkang asalipun mungsuh lajeng dados sederek ingkang asalipun kirang raket ukhuwahipun lajeng dados raket kados dene sederek sekandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa biqallahuma qabla ayatafarraqa. Artosipun endi-endi wong Islam loro kang ketemu mongko padha salaman mongko Allah ngapura dosane sadurunge pisah-pisahan. Para hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Ugi ing dinten Riyadul Fitrah punika monggo kita perlu kita ziarah wonten ngarsanipun tiyang sepah kalih meneh sampun sami sida padha ziarah wonten ing makamipun ziarah wonten ngarsanipun para guru kita masayih kita tuwin sanak kadang kita sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh man ahabba ayyab suqalahu fi rizqihi wa yunsalahu fi asahi fal yasil rahimahu. Artosipun sapa wonge kepengin dan jembaraken rezekine lan den dawakaken umure mongko becik nepung sanak utawi silaturahim. Mila mumpung tasih wonten kesempatan monggo kita sareng-sareng sami ngathah-ngathahaken anggenipun silaturahim dhateng sanak sedhek kula pansedaya. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Di samping kita silaturahim monggo kita sareng-sareng menghayati dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten setunggalipun hadis mekaten man shoma ramadhana wa atahu fi sittin min syawalin kana kaman shoma dahri. Artosipun sapa wonge poso wulan Ramadan mongko nuli poso maneh 6 dina saking wulan Syawal mongko wong iku kaya poso sekabehane taun iku. Mugi-mugi kemawon kula lan sedaya wonten ing dinten Idul Fitri ing samangke kita sedaya saged nindakaken silaturahim, saged nindakaken sunah poso 6 dina wonten ing wulan Syawal menika. Amin amin ya rabbal alamin. Jalallahu yakminal aidin wal faizin as-sailin al-ghanimin al-maqbulin wal khannahu ayyakum fi zumrati ibadihi sholihin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma man khafa maqama rabbih wa nasu 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.